Tiga ngeri, Pak. Kepengin sanjang tok. Kepengin sanjang. Monggo Monggo. napa? Kenapa-napa? Nuturi. Jenenge sapa? Jenenge Sampang sih. Jayabaya. Sing banter suarane, Mbah. Gak ro, Mbak. Kok dengan sesen iki. Iringin pilih. Itu tuh. Iki. Rengin kene, Mbak. Oh, lahir mungkin sekarang enak rengin. Mungkin masyarakat kene karo. Rengin nanti. Terus sing sampean karepno iki, nduk kene iki diresiki. Oh. Sing wit wadang gedhe iku. Terus kaya maring kain tok kaya lambang. Nah niku piyane ngoten ya, Mbak. Mbah Jayabaya. Jayabaya. Kalau wingi kan teng nggen kula mriku. Pengen nyampeaken ngoten, makane kula gopo mriki kan. Sih, aman wingi aku ngomongan sampai tapel wates dina Minggu ku nek marini Minggu kena opo? Oh, bakal ono kejadian samane gak direken Lewat dina Minggu. Kowe ra usah ngomoni. Ning omah iki. Dadi amane mek iku tok ah. Ya, ambek diresiki, kei kain ngono tok ah. Ya. Sampai diresiki bakal nyuti nyawone wong iki. Ini bahaya kan nyasak sukmo. Oke, sukmo. Kok awake iki paham. Ya amanah apa maneh, Mbah? Untuk apa kabeh mana? Oh, gitu tok. Biyen sing nunggu sing rampun kene sadurunge sampean muring-muring ku sapa, Mbah? Ono wong loro. Oh, sing mbok reksa iku. Sing melok aku iku. Mana tanggung apa? Ben mantep. Nanti bawa tenan pengin diakoni nek leluhure biyen ku enten. Nggih. Dikongkon matur suwun. Iya sih, Mbak.
Iya, Mbak. Kudu moro rene ta, Mbak. Iya ngoten. Nggih nek cuma legi dikai kembang ta napa ngoten. Wis tak sampekno amane sampean. Tugasku mari. Kon ngesi iku niku yo. Kon ngesi kok. Wadang niku dikenging maringi kain. Niku lho gede niku. Sampah-sampah niku ta. Nggih, paring kain Kadang mawon. bekasnya Niki dipotong diresik. niku ta, Mas? Sing foto kok. Sing foto niku. Foto niku Nah, paring maksudnya sing kain. diresik. Lah sini iki diresik mawon. Sampah-sampah. Nggih. Oh, Aman itu sing paring ndi? kembang menapa. Mate gede. Oh, gede kok. Kok kan Nggih. kebon kok kan. Digawe napa tondo nek niku enten penghuni ngoten. Omah ngoten. Ben mboten digawe.